Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken, nami kula Nesa Agnesia, kula siswa kelas 11 saking jurusan Teknik Komputer lan Jaringan ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Kula asalipun saking Nandi Sumbertalem, Kecamatan Kertek, Kabupaten Wonosobo. Kula kagungan minat ing babagan teknologi, utamanipun ing komputer saha jaringan. Kula kagungan kaprigelan dasar babagan jaringan saha ngoding, kados konfigurasi Debian, crimping kabel UTP, saha HTML lan CSS. Senajan kaprigelan punika tasih dasar, kula tansah nyobi ngrembakakaken kawruh supados saged langkung sae. Kajawi punika, kula ugi kagungan sifat disiplin, tekun, saha boten gampang nyerah, saengga tansah saged nampi tantangan. Senadyan mekaten, kula ugi kagungan kakirangan inggih punika gampil kesupen saha kadang malesan. Sifat punika saged dadosaken kendala menawa boten diatur kanthi sae. Ancaman ingkang kedah kula waspadai inggih punika perkembangan teknologi ingkang tansaya ngrembaka. Menawa kula boten terus sinau lan ngembangaken keterampilan, kula saged keteteran lan ketinggalan jaman. Nanging, kula ugi kagungan keterampilan kados ngatur wekdal kanthi sae saha nyambut damel ing tim, saengga saged adaptasi kaliyan tantangan ingkang wonten. Kula mesti sinau kanthi sungguh-sungguh, ngasah kaprigelan lan nyiapaken diri supados saged bersaing ing dunya kerja. Mugi-mugi kanthi usaha, ketebunan saha disiplin, kula saged gayuh masa depan ingkang cerah lan migunani tumraping tiyang sanes. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.